Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun niki kula badhe critakake yen lali. Pun man ja'ahu ajaluhu wa huwa yatlubul ilmi laqiyallahu wa lam yakun bainahu wa bainan nabiyina illa darajatun nubuwah. Sapa wonge barang siapa yang berkedatangan dan dia sedang menuntut ilmu, ibaratnya napa to? Wong niku waktu menuntut ilmu nggih kaya ngeten iki majelis. Umpamane enten perjalanan majelis, dalalah jenengan iki kecelakaan napa teng ibaratnya jenengan iki sinten kecelakaan waktu dek niku tolabil ilmi utawa sampean waktu niku dicabut nyawani. Waktu golek ilmu. Ngeten iki sing diarani golek ilmu majelis. Lah, dia sedang menuntut ilmu, maka dia akan bertemu Allah. Dan ini ketika waktu wong kilek waktu sampean ki tolabil ilmi, waktu dek sampean ki berjuang golek ilmu, moloro Allah ki nyabut nyawani sampean. Dari situlah sampean iki Gusti Allah nek jarake. Bayane kena nek jarake. Dan ini di mana tidak ada lagi jarak antara dia dan para nabi. Dan ini sampean karo kan nabi iki nek jarake. Wong sing tolabil ilmi mati nih ketika waktu mati syahid utawa wong golek ilmu kuwi mati syahid. Wong golek ilmu ngeten iki mati syahid. Kuwi ora nek jarake karo Gusti Allah. Lek waktu sampean nuntut ilmu kok ninggal. Lah kuwi mboten enten jarake. Ngoten lho. Dadine karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi iki mboten enten jarake. Melainkan satu derajat kenabian. Dadine gak sak derajat lek waktu sampean ninggal niku kenabian. Makane apa to? Idza mata arjulu. Nalikane mati sapa wong lanang idza mata arjulu min taat. Dadi napa to? Sapa wonge sing waktu mati ketika waktu iki matine wong alim. Ya matine wong alim mbok kuwi wong alim ki apa ae, enek sing ahli ibadah, wong ibarate wong ahli thalabil ilmi, iki jenenge wong alim. Lah, waktu kimu sampean layak. Layak wong alim, enek kiai mati, enek kiai ninggal, kiai sedo. Lah terus sampean iki layak. Lah, waktu sampean layak ibadatin apa to? Waktu sampean layak iki lho. Siji, sapa wong sing gelem ngiringi mayite, sing kedua ngedusi mayite karo nyolati. Man sallu alaihi. Dadi nyolati. Lah, kuwi karo Gusti Allah kuwi isin ape nyiksa wong iki. Badal sampean gurmet ngiringi jenazahe wong ngalim Gusti Allah roh ngene sesuk mati sampean iki Gusti Allah ki isin ape nyiksa ketika waktu sampean wis ninggal sesuk goro-goro ngiringi wong alim. Ngoten. Dadi ini derajate wong ahli ilmu, derajate wong golek ilmu ki dhuwur banget. Ngoten. Derajate wong golek ilmu ki dhuwur banget, apalagi wong sing gelem marahne ilmu. Ngoten. Dadi ini dari kuwi mau tapi siji, ilmu kuwi jangan ge modus ge golek duit. Lek wis modus ge golek duit wis abot wis kuwi dadi wong munafik kuwi dadine. Dadi lek ngilmu sampean ki enek wong ngalim ya sampean kaya kula belajar jenengan belajar teng ngene kula. Ibaratnya ngeten iki namine belajar. Belajar ngaji. Belajar ngolah rasa, belajar ibaratnya ngerti nih kahanan urip. Lah, dari situlah akhirnya apa to sampean nambah pengetahuan. Lah dari pengetahuan itu tadi sampean kumpul enek wong jenazah ki terus delalah kaya ibaratnya wong ngalim niku ninggal. Terus sampean ki berbondong-bondong layak nek wong alim ki molo. Kuwi Gusti Allah ki bakal isin nyiksa sampean. Badal gomek layak. Layak gelem ngiringi, gelem nyolati karo gelem ngedu. Dadi niku lho. Sangkek derajate gedine ning ngarepe Gusti Allah. Pun niki enten suatu kisah. Kisah ini tentang Nabi Khidir alaihi salam. Suatu ketika Nabi Khidir alaihi salam niku ngimpi. Lah ngimpi niki wau akhirnya karo Gusti Allah ki diomongi dikongkon Nabi Khidir ki mau dikongkon mlaku ning barat. Mlaku ngulon.
Lah, ketika waktu mlaku kulon niku Nabi Khidir niku bingung. Lah, kalau apa waktu kon mlaku kulon tapi karo Gusti Allah ki ngekeki perintah 5. Perintahe napa? Perintahe napa? Perintahe niku siji. Lek ibarate sampean dadine lek ibarat sampean sesuk ketika waktu sampean perjalanan mulon. Ibarate ana apa? Makanlah apa yang kamu lihat. Dadine di depanmu. Dadine kon mangan lek sak perjalananmu roh awakmu pertama roh kuwi manganan. Panganan yang ada di depanmu. Dadi kon mangan, Bu. Delalah Nabi Khidir ki mlaku. Ketika waktu perjalanan lah roh bukit, roh gumuk. Jadi ini ketika waktu kan pesene Gusti Allah nomor siji ki mau lek roh apapun yang ada di depanmu makanlah. Jadi ini roh gumuk, Bu. Gumuk gedine sakmu terus akhir kan Nabi Khidir kon mangan. Akhir dia bingung kok. Jenengan kira-kira pikirane nutut apa ora mangan gumuk? Nutut napa mboten? Lah, akhirnya ketika waktu ngomong ngoten niku Nabi Khidir niku bingung. Nyapa kok ngene iki? Kok kon aku kon karo Gusti Allah ki mau kon mlaku terus roh gumuk kon mangan. Akhir karo Kanjeng karo Nabi Khidir ditunggoni ya. Diwasi dicedheki karo dibayangne. Apa ya iso aku mangan. Barang gedine sakmene terus aku tak pangan piye lek mangan carane. Tapi dengan secara gak langsung dia terus akhirnya menyadar meratapi karo diwasi ya. Dengan kesabaran akhirnya diwasi kok gumuk malah cilik. Digumuki malah cilik. Gumuki malah cilik. Gumuki malah cilik. Are gumur sampai suni. Moro-moro ketika waktu sampai gedine sak roti Bu. Gumuk niku. Akhir moro-moro terus karena Nabi Khidir dijimuk dipangan. Alhamdulillah terus mengucap alhamdulillah pujian jenengan ya Allah muga-muga mulai awal perintah jenengan kula mangan ngeten iki muga-muga diparing kelancaran. Akhir berangkat lagi. Mlaku malih. Niku lho krana sangkek pengene nganu ngene napa nganggonan ilmu niku lho. Dadi apapun yang dilakukan Nabi Khidir niku dilakoni. Karena Nabi Khidir niku nabi sing tasik urip kaya sakniki. Tapi Nabi Khidir niku tidak termasuk 25 nabi, tapi dicantumkan di riwayat di dalam Al-Qur'an. Dan Nabi Khidir dikasih bonus sama Allah hidup sampai hari kiamat nanti. Sesuk waktu munggah kaji, biasanya akeh sing munggah kaji. Lah kapanane enek wong maron daerah ngene, maron niku lah mboten usah diceritani. Lah waktu niku roh bojone kan ning omah ki cemburu mawon. Nggih to? Cemburu mawon. Lah ketika waktu dhek munggah kaji teng mriku, bojone sing lanang iki bakal nuntun wong tuwek. Tapi sawangane bojone iki mundaren nuntuni wong ayu. Akhire berok-berok. Ngamuk. Ngoten lho. Makane hati-hati nggih. Sakniki ibarat apa mawon benjing lek waktu sampean munggah teng Ka'bah, benjing munggah kaji teng Ka'bah, lek enek wong nyeleneh moro sampai dituwamuki, moro niku biasane Nabi Khidir. Lah enten tiyang niku setiap sujud munggah ning jero jubahe wong uwireng-ireng. Salat neh ning pingganipun anggere munggah ning jubahe wong uwireng-ireng. Wong sing ngene gro-gro ireng niku. Iku biasane Nabi Khidir sing ngoten. Sing nguji sampean kabeh. Nabi Khidir mlakune ning banyu. Pun, terus akhirnya Nabi Khidir itu berjalan lagi, melanjutkan perjalanan. Lah ketika waktu melanjutkan perjalanan, dia terus akhirnya kelingan perintahkan Gusti Allah, moro-moro roh mangkok ki warnane emas api, emas api, mangkok emas api. Lek kira-kira jenengan lek roh emas kira-kira jenengan pundhut napa jenengan go balik jenengan anu? Ya digoba. Makanya karena Kanjeng Nabi kan akhirnya apa karo Gusti Allah diperintahne sembunyi-sembunyiekno apa sing engkau temukan. Dadi ini kon nyembunyiekne apa sing mbok temokne. Akhirnya ketika waktu romas koyo ngoten niku karo Nabi Khidir masih apa mangkok masmu dijimuk duduk lemah dipendem. Akhirnya moro-moro jebul malih, bergerak munggah malih mangkoke. Dipendem neh, munggah malih. Dipendem neh, munggah malih.
Akhirnya bingung Nabi Khidir kok panggangnya dipendem neh munggah malih kuasane Gusti Allah. Akhirnya ketika waktu niku karep Nabi Khidir ditinggal ngalih. Gak dihirokan, ditinggal ngalih. Ngoten. Karena ketika waktu niku hubungane napa to? Kula jelasne sing pertama. Sing pertama Nabi Khidir iki nyapa dikongkon mangan bukit. Ketika waktu lihatlah makanlah apa yang kamu lihat di depanmu. Ketika waktu dia berjalan pas ngarep moto, lah roh gumuk langsung dia dipangan. Lah karena dimakan itulah tadi, kuwi apa to? Sifate hawa nafsu. Kalau nafsu ki mau ibarat sampean lihat, sampean tahan. Insya Allah waktu ngamuk emosine kaya apa, sampean ibarat istighfar belajar sabar, semakin lama akan semakin mengecil. Paham nggih? Dadi nafsu kaya apa, emosi kaya apa, belajar sabar, belajar ikhlas, belajar nrimo. Suatu saat akan mengecil dan akan hilang. Makanya ditelan akan hilang. Itulah cara mengendalikan nafsu. Yang kedua, roh mangkok, setiap roh. Makanya yang kedua apa toh? Sembunyikan apa yang engkau temukan. Makanya lek ditemokne partai roh mangkok warnane Mas, dia disembunyi nih. Ibarat mangkok iki perlu tanda apik, mangkok sifatnya kan ada. Berarti lek sifatnya ditemukan ki apa? Ngilmu. Makanya lek wis ngilmu ki wong iki mulai ketemu blak terus sampean pendem, akhirnya akan muncul di permukaan. Contoh kaya almarhum Gus Dur. Bahasan ilmu ki modek wis mangkok wis ilmu ki mesti pendem karo Gusti Allah. Saiki muncul mboten Bu? Nggih mboten muncul mboten? Makome mboten pernah sak. Niku sing diarani ngilmu disembunyikan apapun akan keluar. Kebaikan apapun dia akan muncul dengan sendirinya. Itulah kuasa Gusti Allah. Makanya wong mati tapi sejatine urip, wong urip tapi sejatine mati. Terus yang nomor 3. Perintahnya terus yang nomor 3 dia kan Nabi Khidir niku napa terus berjalan terus ke barat. Bahkan ketika waktu berjalan ke barat, akhirnya terimalah apa yang datang kepadamu. Akhirnya napa to? Waktu niku enten manuk emprit. Manuk niku diuber karo manuk elang. Dadi ini manuk cilik iki mlayu terus akhirnya maren Nabi Khidir karena Nabi Khidir ditulungi jawane didilikne nang mburi. Makane kuwi sing sifate didilikne disimpen sing apik. Lah, ketika waktu disimpen sing apik, akhirnya dhek iki waktu berjalan wis krana apa? Apa perintah mau? Terimalah apa yang datang kepadamu, disimpen. Jadi ini manuk cilik iki mau lho. Akhir karena Nabi Khidir dinganu terus disimpen, disembunyi dhek terus berjalan. Lah, urung lama berjalan ki mau enek manuk elang. Manuk elang ki moro-moro takon karena Nabi Khidir, "Wahai Tuan, saya mau tanya kepada jenengan nopo semerep manuk cilik sing ketika waktu niku sedang lari. Karena apa? Saya kejar karena saya sedang lapar." Ngoten. Akhirnya Nabi Khidir niku bingung. Karena apa? Amanah sing nomor 4 apa? Jangan kecewakan yang datang kepadamu. Dadi ora entuk kecewakne manuk apa? Manuk emprit kamu dijelekne krana ge nyelametne nyawane. Lah manuk elang luwe krana dhek sedang lapar. Ben supaya manuk elang gak kecewa kudu piye? Sedangkan iki lek tak kekne manuk elang ya jelas mati. Makanya terus bingung. Lah ketika waktu bingung iki terus akhirnya Nabi Khidir bersepakat karo manuk emprit karo manuk elang. Wis saiki ngene lek kowe padha-padha ngene, saiki awakmu lek pengen ngrasakne manuk iki, saiki ngene wis. Aku tak tembung manuk iki. Kira-kira engko lek momen mbok pangan rakitan saiki nyicipi rakitan sithik manuk iki, wis kudu ngalih. Nggih, Tuan. Akhire apa? Manuk emprit iki dibelah sithik daging. Dibelah gak kabeh, dibelah sithik daging srit. Terus marono dikekne wah. Akhir mabur. Lah, terus manuk emprit iki mau terus di nganu Nabi Khidir sembuh diuculne mabur. Lah, dari situ itu ada pesan tersirat, Bu. Pesan tersirat niku setengah sejenis amanah. Amanah. Koyok sampean iki dikei harta. Koyok sampean iki duweni anak wedok, kuwi sifate amanah.
Lah sesuk lek ibarate sampean anake sampean ki dijaluk karo wong, ibarate dilamar karo wong, ya ikhlas ora ikhlas. Karena lek ngopeni keci. Tapi dengan seperti itu kita akan berkorban apa yang kita miliki. Makanya kucing diarani amanah. Amanah abarat titipan. Makanya dikai sedikit meskipun dia akan, tapi ketika waktu iki mau ada orang yang datang kepadamu, dan ketika waktu datang kepadamu sampai keadaan punya, tapi ketika waktu sampai iki butuh delalah enek wong moro, ya mungkin nyilih duit, mungkin nyilih apa lah, akhirnya harus jangan mengecewakan ketika ada orang datang kepada niku. Dan ini sifatnya kudu berkorban untuk orang lain. Pun akhirnya ketika waktu wis ngoten niku, akhirnya Nabi Khidir berangkat lagi ke barat. Akhirnya ketika waktu berangkat lagi ke barat, terus akhirnya perintah ke roh mambu batak. Neng delal lagi neng pertengah perjalanan ki enek seonggok batang ki mambu banget tuh. Mambu banget. Lah akhirnya mambu banget, terus akhirnya kan Nabi Khidir kelingan karo perintah ke Gusti Allah sing nomor 5, larilah engkau dari apa yang kamu temui. Dadi nilai ketika waktu nemui apapun lari. Lah maksudnya lari ketika waktu ada seonggok batang itu maksudnya apa toh? Ketika waktu sampean ada orang yang sedang ngomongin omongan eleke wong, ibarat rasan-rasan ngaliyo kuwi padane batang. Karena apa? Ibarate barang siapa yang mengatai apa ngomongne eleke wong, padane makan bangkaine awake dhewe. Makanya pesan dari situlah jangan kita ngomongne eleke wong, aja seneng rasan wong, rasan ki padane mangan bangkai sesamamu musuh. Itu makanya lebih al fitnatu akbaru minal qatl. Fitnah itu lebih besar daripada pembunuh. Ngoten niku pesan kula niki damel pembelajarane awake dhewe. Urip niku kudu siji, harus hati-hati. Makanya nopo to Kanjeng Nabi Khidir niku ketika waktu dia berjalan, pertama roh gemuk, akhirnya ketika waktu gemuk gak mustahil dia bisa makan, karena nafsu itu mustahil bisa ditundukkan. Tapi dengan ketelatenan, dengan kesabaran, akhirnya gemuk yang sebesar itu bisa mengecil karena mujizat Gusti Allah, akhirnya bisa dimakan. Seperti nafsu sampai gede, kok inginan aku pengen tuku kayo, jan kayo Allah kebuh lah. Ketika waktu itu terus diempet, karena keadaannya awal dia itu ora memungkinkan. Terus yang kedua, roh wong tanggane duwe kowe ngene ra karo-karoan, roh tanggane duwe irine ora karo-karoan, panase ora karo-karoan. Lah ketika waktu dari situlah kita harus belajar menahan hawa nafsu. Iri lan meri sukiye tangga. Kan ngoten to, yen isih peteng ati lan nesta apa piye niku. Nggih napa mboten? Lah niku lah sing diarani Gus Dur niku ngoten niku. Niku sing diarani kuwi sing atine sing elek, peteng lan nesta. Karena roh tanggane sugih, roh tanggane iso tuku apa awake dhewe sing dirasa panas utawa meri. Harusnya bisa bersyukur, alhamdulillah tanggoku wis iso tuku, muga-muga aku iso ketularan. Kuwi malah apik. Sapa ngerti aku sesuk dijak numpak mobil. Lah kuwi apik tinimbang ditanggane tuku, kuwi malah kepanasan. Lek tanggane mangan kuwi bingung, lek tanggane susah kuwi keplok kuwi lek wong Jawa. Niku aja sampai awake dhewe ndene rasa kaya ngoten niku, krana duwe rasa kaya ngoten niku mungkin atine bakal peteng, atine bakal kotor. Sing penting awake dhewe manut alure urip mawon. Pun, sing kedua, ketika waktu pembelajaran apa mangkok niku sifatnya ada. Terus ada ki dadi emas, kuwi sifate ngilmu. Lek wis ketemu kamu temui ilmu ki mau, kuwi simpenan. Tutupi, semakin tinggi, semakin padi itu semakin berisi akan semakin merunduk, aja malah mendengkek.
kuwi sing sifate ngilmu, makane dipendam. Ketika waktu dipendam kayak apapun akan muncul. Makanya kiai-kiai sing sepuh-sepuh biyen nggih, meskipun dhek gak tau belajar, gak tau woro-woro ngoten nika, tapi tetep diparani wong krana ngilmune. Sampai moro kabeh sampai wong Jambe Wangi, sampai wong Sanggar, sampai wong ibarate Gunung Sari, rene iki krana ilmu apa krana wonge rombian kok jane kemenek kates ngeten iki. Lah niku lho. Dari situ awake bisa melihat. Ngoten lho. Itulah yang dinamakan mangkok. Itulah yang dinamakan apa? Ketika waktu kamu temui, kamu ketahui, maka simpan. Terus yang ketiga, wilek ketika waktu ada orang yang datang, maka sambutlah. Makanya apa enek manuk emprit kemo lho. Manuk emprit meskipun cilik, kamu yut kanu dan kuwi sing sifate amanah, mbok donya, mbok kabeh kuwi sifate namung titipan. Lah titipan iki mau sifate amanah, ya ragane sampean iki sifate namung titipan. Wong napas yo nyilih, raga yo nyilih, ruh yo nyilih, sukma yo nyilih. Kuwi sifate yo namung titipan kabeh. Meskipun sesuk kuwi mau karo Gusti Allah dijaluk, ya kudu dikekne, aja sampai awake dhewe ditangisi. Ibarate bojo ngeten iki moro-moro enten bojo sing pendak dina campur moro-moro mati. Ya bene iki kersane Gusti Allah. Aja ditangisi, aja digetuni. Wis memang wis lakune uripe sampean ngoten niku. Sifate ngoten niku belajar amanah iki sifate titipan dan suatu saat pasti akan diminta yang punya. Kita harus merelakan kuwi sing diarani nemano elang niku wae. Jaluk meskipun ini berat karena ini masalah nyawa, ya tetep dicuwini raketang sithik niku wae. Niku itu kudu harus bisa. Terus yang terakhir, ketika waktu sampean roh sebatang onggo itu ibarat barang mambu, yo ojo dicedheki lek iso didoi. Lek awakmu sampean sedanten niku lek enek wong rasan-rasan ngomongne eleke wong, ngomongne napa wadine wong, mendingan menjauh ora malah kobong melok rasan. Petan-petan urung entuk tumo sitok tapi sing dipetani wong-wong sak desa. Nggih mboten? Nggih. Lah petan-petan ngoten nika lho dinani ngali ya Allah yu kalau kayu. Kalau delon kayu tapi tumone ora entuk niku. Tapi sing dipetani sak desa benar. Nggih mboten? Nggih. Lah niku aja sampai. Niku harus dihindari. Ngoten lho nggih. Niku perjalanan niku mawon. Niku perjalanan Nabi Khidir untuk kita semua agar bisa lebih introspeksi diri, agar lebih bisa hati-hati karena hidup ini akan terus berjalan dan umur akan semakin berkurang dan kita nggak akan bisa kembali masa lalu. Awet ora iso balik sing ndek wingi apa tau mau awan gak iso balik nek akan terus berjalan. Dan perjalanan kita itu akan menanti menuju kematian. Bukan menuju masa depan, tapi kematian. Dari situlah kita akan tahu. Aku umurku setiap hari berkurang. Aku panggah koyok ngini. Semakin hari akan umurku semakin berkurang. Tapi aku belum tahu apa hakikatnya hidup. Tapi ketika waktu kita akan dari situ kita Allah setan itu akan merasuk di dalam tubuh kita, akan merasuk di dalam hati dan pikiran kita. Please, akhirnya ketika waktu kita harus memikirkan masa untuk masa kematian, tapi akan memikirkan masa untuk dunia. Wing nglumpukne dunya megawe sing seser ben supaya uripe tuwek penak. Apa yang kita harapkan belum tentu kita dapatkan. Niki cerita lho nggih. Niki ndek wingi, ndek wingi, tapi niki damel anu mboten usah kula becane tapi damel pembelajaran awake dhewe. Ndek wingi niku kula ndongani tanggine daerah menika Taman Agung. Lah, kula ndek wingi iki ndongani tiyang. Dongane tiyang niku wonge wis kadakne umurane sekitaran 60 dereng enten, paling sekitaran 59, 58. Nangis mawon. Kek gurmek duwe anak lanang sitok. Anak iki wong tek ndidik ben supaya anak iki mau dadi sukses, ben supaya anakmu ben iso niku dadi pegawe-pegawe tenanan. Delalah anake iso dadi pegawe
negeri ten Papua, rabi karo wong Papua agamane Kristen iki mau krana sifate krana cilik gak dididik ning agama krana dididik gomek ning babagan donya akhire roh Kristen sugih iki mau terus akhir kecantol wong Kristen. Lah akhirnya selama mulai dari hampir 20 tahun hampir 25 tahun ket mulai sakniki niku ora pernah balik. Nangis akhir wong koyo ndek iki sekarat ditelepon dibengoki karo dulur-dulure ben balik. Anggap sampah. Waktu dia balik wong tuwa wis keter-keter. Ada seorang bibi ngomong, "Le, mbok yo ibu diwarai dituntun ben supaya mlaku-mlaku." Olah ben iso mlaku dhewe kok ngalem ngono kuwi. 20 tahun gak tau ketemu gemek nuntun ibu sepisan cek balik gemek 2 minggu ora gel. Niki ki pembelajaran awake dhewe. Didik anak jangan sifatnya hubud dunya. Didik anak usahakan agama. Karena agama itu akan menuntun kita. Perangan perang. Bila al jannah tahta aqdamul ummahat. Surga itu neng telapak kaki ibu. Makanya ibu iki sifate Al-Qur'an. Ojo sampai disia-siani. Ketika waktu sesuk disia-siani kuwi bakal mawati, bakal awake bakal kuat. Kuwi di pembelajaran awake kabeh. Awake dhewe kabeh niku duweni anak. Ojo gomek dididik babakan hak hubud dunya. Karena wong lanang sak pinter-pintere wong lanang lek gomek sifate gomek dunya, akhire bahasan wis entuk bokong sing ora ngerti ning wong tuwek, akhire wong lanang ki mau katut ning bokong. Nggih mboten? Rata-rata. Engko lek awake dhewe ngekeki dhuwit sithik ene wong tuwek, kadang duweni rasa eman. Duit kayak duit 100 lek ngetarane ora karuan. Wong tuwek mulai kecil sampai gede kadang awake dhewe ora. Tapi ingat. Makanya apa toh? Aku wis ngomong, apa yang kita tanam besok kita akan menuai. Barang siapa yang menanam suatu saat dia akan memanen. Sapa wonge sing nandur ya kuwi bakal sing lek sampean ki mau tanduran ini wong tuwek ya bakal elek, ya entukmu ning anak ya bakal seperti itu. Itu sudah nasab keturunan. Menurun. Ngoten. Makanya kalau masih mempunyai orang tua, muliakan orang tuamu, jangan sakiti orang tua. Apalagi sampai membiarkan orang tua atau disambangi. Wong tuweke sakjane gak njaluk donyane, gomek disambangi tok semua arep ora karo-karuan. Nggih mboten? Kadang awake nyambangi kadang ya Allah. Kadang awake iki nyambang ning wong tuwek, kadang malah usung lho biasane. Nggih mboten? Lek omahe sampean adoh, kok mesti sampean digawani mbok gedang. Wong kok sembarang beras ki digawani anak. Ngoten lho. Nggih mboten? Kadang lha dhewe iki gemek kek dhuwit 100.000. Lek ngetarane badhe wong tuwek iki diparani usung apa yo kalau anakku ning kono iso dadi tentara ngene. Wong tuwek iki badhe luwih anak sugih sukses. Wong tuwek paling gemek iso cerita. Nggih mboten? Cerita germean. Ya lah kalau anakku dadi tentara. Saiki ning kono uripe penak yu ngene-ngene. Lah sampeyan nang omah piye yu? Yu, sampean iki. Nang omah piye? Penak no mboten? Penak ya. Niku. Disitulah. Lalu jenengan ningali ndek wenane sing sitok dok pegawai negeri sitok tentara, sitok duwe ibu gemek sitok tok ditelantarne. Sampai enek sing salah siji jamaah ngopeni. Nggih mboten? Niku lho. Badal anake siji tentara, sitok guru, sitok pegawai rumah sakit. Ibu sitok ora iso ngopeni. Sampai ibu kena kanker cervix barang tinggal. Gak gelem ngopeni. Akhirnya njaluk ning Kalimantan urip karo BPI. Di openi jamaah ning kene. Diopeni gomek di ikon ngopeni. Wong liya sing kon ngopeni. Ibuke gomek dijatah duit 50 juta ora kemput.
Eling-eling sing teko kono kuwi. Kalau sampean duweni anak, jangan dididik seperti itu. Anak usahakan agama yang penting. Lek wis anak duweni agama kuwi dinirim. Tapi lek anak wis ra duweni agama gak dinirim, kuwi bakal berantakan. Pun niku mawon damel eling-eling awake dhewe, sampun ngaten ngaji.